الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وعن سيدنا جابر رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله بأبي أنت وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء. قال: يا جابر، إن الله تعالى خلق قبل الأشياء نور نبيك من نوره، فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث شاء الله تعالى، ولم يكن في ذلك الوقت قلم ولا لوح ولا عرش ولا كرسي ولا ملك ولا روح ولا جنة ولا نار ولا سماء ولا أرض ولا شمس ولا قمر ولا إنس ولا جن. الحديث. نرانكن صه نراسكن pengawasan ingkang sampun kelampah wonten ing wulan kepungkur inggih menika ngingingi dhateng Nurul Muhammadi inggih menika nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ingkang pundi nur kala wau merupakan punapa kemawon ingkang dipun dadosaken dening Allah Subhanahu wa taala, dipun dadosaken saking nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. sallam
dipun riwayataken. Riwayat menika dipun kiyataken kelayan setunggalipun hadis. Saking al-imam al-hakim fi mustadrakih. Ugi dipun kiyataken malih jeneng al-imam al-abu syekh fi tabaqatil asbihaniyin. Ugi jeneng al-imam al-hakim an ibn Abbas. Ugi dipun akeni jering panjenenganipun al-imam as-subki fi sifa'is sagam wal-imam al-bulkini fi fatawi. Ugi dipun jawahkan malih jering al-zahabi. Engriku panjenenganipun Nabiullah Adam ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam matur dhateng ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rab, lima kanaitani Aba Muhammadin. Kenging punapa panjenengan menika ya Allah juluki kula klayan jejulukan Aba Muhammadin, bapakipun utawi mbahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng ing mriku panjenenganipun Allah subhanahu wa ta'ala dawuhi kelayan dawuh irfa' ra'sak, farafa' dahipun kanjeng Allah ta'ala angkatan sirahmu iku angkatan. Ojo dilu ae. Begitu Nabiullah Adam mengangkat kepalanya, fara'a nura Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi suradiqatil arsy. Begitu dipun angkat sirahipun Nabi Adam ing mriku panjenenganipun Nabi Adam mirsani teng pundi mawon, teng cagak-cagak aras, teng pojok-pojok aras. Napa ingkang dipun pirsani? Nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sik mboten faham Nabiullah Adam. Kula tak matur malih Gusti Allah. Ana apa? Ya Rab, ma hadzal nur? Dipun jawab dening Allah, hadza nuru Muhammadin. Iku nuri Muhammad. Man huwa Muhammad ya Rab? Nabiyun min dzurriyyatik. Sinten Muhammad niku? Muhammad iku salah satu nabi termasuk anak putumu. Ismuhu fis sama Ahmad wa fil ardi Muhammad. Teng mriku niku masyhuri Rasulullah
dipun sebut asmanipun menika Ahmad. Barang pun saged muji teng Allah teng dunya, teng bumi dipun sebut kelayan asma Muhammad. Akhiripun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam minangka napa? Minangka kawulanipun Allah ingkang muji tur dipuji. Walaulahu ma khalaqtuka wala khalaqtu samaan wala ardon. Ngertiyo awakmu Nabi Adam, munggu gak ono Nabi Muhammad, aku gak bakal dadekno awakmu, aku gak bakal dadekno langit bumi lan opo wae. Cobi, teng mriki dipun gerayangi. Ma huwa sir, nopo rahasia ini ku nopo? Teng alamul malakut, alam malaikat, alam jabarut, wallahut, gitu. Kesebut-sebutipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kelayan asma Ahmad. Teng dunya kelayan asma Muhammad. Minangka syiar walaupun teng alam malakut. Nggih. Minangka tanda-tanda keagungan kebesaranipun atributipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun ginakaken nama Muhammad ala nuri. Niki enten napa niki? Teng mriki ingkang badhe dipun bahas adalah masalah tentang Nurul Muhammadi wassirrul Ahmadi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. An-Nurul Muhammadi, huwa alladhi hasala minhu al-isti'dad lidzawahir. Nur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang nampak, ya, yang bisa dilihat dengan kacamata lahir, ya tentu dengan pikiran dan hati yang jalan bersih. Penampakan itu bisa berhasil karena apa? Karena memang disiapkan oleh Allah. Disiapkan untuk apa? Lidzawahir. Untuk mewujudkan, mengadakan sesuatu yang akan diadakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ini semua lewat Nurul Muhammad. Tidak bisa menghindar.
nama Sirrul Ahmadi. Adapun rahasia-rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya, yang ditaruh oleh Allah di atas nama beliau Ahmad, ya, itu tidak ada lain adalah walladzi istamaddat minhul bawatin, yaitu suatu perjalanan, suatu pintu untuk meraih anugerah, untuk meraih segala pemberian dari Allah melalui di dalam hati. Itu kuncinya. Itu kunci. Sebagai contoh, kok boleh bahasa Indonesia ini lah apa? Contoh, ini contoh. Jenengan mikir nopo mawon dengan perjalanan pikirannya, ilmunya, hatinya, melalui sesuatu yang telah dijadikan oleh Allah, pikiran, ilmu, dan hatinya itu bisa berpikir seperti itu karena apa? Karena dituntun oleh nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah saya terangkan dalam hadis yang telah lalu, kalau orang itu sudah terkena nur Rasulullah, ihtada. Kalau sampai terlewati, faqad dhalla. Ini ada hubungan. Begitu ini sudah berpikir seperti itu, maka mulailah timbul di dalam hati ini suatu rasa, yang mana rasa itu menunjukkan atas penampakan, keagungan atau keindahan. Nanti akan saya jelaskan. Mal farku baina tajallillah fi jalalih wa kamalih. Begitu menampakkan diri, keagungan dan keindahan Allah di dalam hati sesudah berfikir, mulailah timbul suatu kedekatan, suatu adanya muraqabah, suatu adanya maqam ihsan. Maka mengalir sesuatu yang di dalam ini melalui apa? Melalui daripada sirru Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang lewat merek apa? Lewat merek nama Rasulullah yang bernama Ahmad. Okay, you understand? Bagaimana pertemuan ini semua? Anna sirrul ahmadi murtabit bin nuril muhammadi. Irtibat ruh ma'al jasad. Jadi pertemuan, pertalian antara rahasia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam melalui merek Ahmad, ya, dengan pertemuannya dengan Nuril Muhammadi, itu seperti bertemunya antara jasad dengan ruh. Duanya tidak akan berpisah. Kalau berpisah, apa yang terjadi? Awak gak ono nyawa ni, batang. Nyawa gak ono awak, jerangkong. Ini. Bisa semuanya ini jadi sempurna, di situ ada
Nurul Muhammadi dan ada Sirrul Ahmadi. Kan? Jadi coro zahir, coro gampilipun niku napa? Zahir berjalan melalui alur jalur Nur Muhammadi, di dalam batin berjalan mengikuti alur jalur dengan Sirrul Ahmadi. Pun paham ya? Betul usah disebut. Pun ya. Pun. Lajeng terus pundi niki? Terus pundi niki? Sampun jelas pilih sedayanipun menika napa dipun dadosaken saking nuripun Rasulullah yang nampak. Makanya orang tidak bisa menghindar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong gak bakal makrifat hakko makrifah billahi ta'ala sadurunge makrifat karo Rasulullah. Monggo. Digawe utak-utik. Digawe utak-utik. Wonten ing setunggal hadis, panci wonten permasalahan. Boten kula jelasaken amargi nopo, apargi sangat luasipun, tapi sakjanipun boten wonten suatu perbedaan ing dalem hakikatipun. Kula niki nggih nulis kuatur mboten eling. Setunggalipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ta'ala Rasulullah niku dawuhaken inna awwala ma khalaqallah durratun bayda. Pertama kali yang dijadikan oleh Allah adalah suatu permata berlian mutiara yang putih jernih. La durratul bayda niki napa? Dipun dawuhaken hiyal adl. Iku akal. Mergo napa? Wonten ing hadis lintu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam paring dawuh, awwalu ma khalaqallahu ta'ala al-aqlu. Cepi. Iki kok modele tubruan. Setunggalipun hadis dawuhi sing didadekno dhisik Nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis ingkang lintu dipun dawuhaken akal. Wonten ing rika Al-Imam Najmuddin rawi hadzal hadis, wonten ing kitab
Ittihafus Sadatil Muttaqin Syarah Ihya Ulumuddin niku dipun dawuhaken nggih. Napa panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ngantos dawuhaken kawitane apa wae sing didadekno dening Gusti Allah iku akal. Niku artosipun napa? Nggih. Mboten berarti akal niku pancen sing pertama kali mboten. Nggih sampean dilok teng tafsir Al-Imam Baydawi nggih. Napa kabeh nika nggih dipun dawuhaken niku ala jinsi. Cuma melok jenise dhewe-dhewe. Jenis iki sing dikawitno sing dikawiti kali Gusti Allah iki jenis iki sangka iki tapi kabeh niku memuncak teng pundi teng pusat pokoke Nurul Muhammadi. Lah kok akal niki ngantos dipun dawuhaken kados mekaten dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wong pancen akal niku pun mutahayyi musta'id lil istimdad li qabulil wahyi wal iman bih. Pancen akal niku pun disiapno dening Gusti Allah niku pun disiapno. Disiapno napa? Disiapno kanggo nrimo wahyu, disiapno kanggo iman maring anane wahyu. Niki. Niki akal. Wa fi riwayatin wabiki a'budu. Sebab akal aku iso ibadah menyang Gusti Allah. Lah mek sampean gendeng wajib napa mboten ibadah? Ngen? Napa sampean ngerti? Nggih. Mboten. Nggih. Jadi mirsani menika dawa annal agl. Nggih. Akal niku panci kawitanipun ingkang dipun istimewaaken dening Gusti Allah nampi wahyu. Nampi dawuh. Nampi mahabbah. Nampi ma'rifah. Nampi ibadah. Nampi ubudiyah. Nampi nubuwah kenabian bi imba'il haqqi ta'ala ilaih. Kelayan angsalipun Allah Ta'ala paring kabar utawi Allah dadosaken ngangkat dados nabi. Tapi tetep kulo kali sampeyan niku pikantuk kabar saking Gusti Allah. Monggo, wong pancen nubuah niku lak sangka dawuh napa? Lak sangka dawuh naba'a amba'ahullah lak ngeten ta. Lah berhubung nabi rasul iku pun boten wonten. Nggih saged mawon kata-kata imba niku bi ilhamin wa kasyfin wa firasatin. Nggih. Ha? Waru yatin sodikotin. Nggih saged mawon. Tapi niki liwat pundi niki kabeh niku liwat pundi? Ba'da ma'rifati nafsi wa ma'rifati rabbi. Sakwise napa? Sakwise wong niku kenal karo sapa awake, ngerti sapa awake lan kenal ngerti sapa pangeran ini. Ngeten. Bon.
Mek kula kalian jenengan niku estu-estu merhatosaken pemikiran peningalipun manah. Liwat suatu kekuatan binurillahi subhanah. Kekuatan nur Allah. Tahakkoko annal ma'rifata bil adl. Saman kali kula niku pinaringan ma'rifat dateng Gusti Allah niku napa? Dados tahqiq, dados jelas liwat pundi? Liwat akal. Kula lungguhno akal niki. Tapi dudu akal sing udo lho. Mek akal udo mboten saged melampah. Sing dimaksudno akal-akal teng mriku kados ingkang dipun dawuhaken dening Al-Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu an, salah satu jalan untuk menuju kepada Allah niku napa? At-tafakkur. Kita akali jalan. Akali iso mikir, mek wis mikir iso mikiri, mek wis iso mikiri tambah menjero dadi pikirane. Mboten akal wongkul, mboten. Mek akal wongkul mboten jalan. Kita al-aql ajiz. Akal niku apes. Mergo mboten apa? Mboten muayyad binurillahi subhanah. Cuma ndeloro garepe dhewe. Wis ngene. Aku mantep iki anu-anu. Ayo enten ono kok sak jam rong jam. Lak boleh wurung. Iya tibane gak ngono ya. Lah boleh ngene. Mergo napa? Ghairul muayyad binurillahi subhanah. Artinya akale bi ghairi tafakkur. Pun, nggih. Annal ma'rifah bil aql. Lan akal niku napa? Al mausuf bi ikhtisasil wahyi. Pancen siap pancenan untuk menerima keistimewaan wahyu didawi Allah enten cinta wonten ma'rifah ibadah ubudiyah nubuwah. Niki mau saking pundi kabeh niku mboten enten malih kabeh niku liwat ruhu habibillah wa rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mergo napa? Mergo kabeh liwat hidup kehidupan rahasianipun nuripun Rasulullah mboten ocul dhewe mboten. Pun mangkanipun setengahipun riwayat Rasulullah niku napa dawuhaken awwalu ma khalaqallahu ruhi wa fi riwayatin pun wa fi riwayatin ukhra nuri nurku. Mek pun ngeten dus pundi faruhu napa jauharun nuraniyun. Ruhe Kanjeng Nabi niku minangka napa? Minangka pusat zatiyah yang asal dan pokok yang terjadi daripada nur, yang mana nur itu langsung dijadikan ditangani oleh Rasulullah sallallahu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata dawuh wa nafakhtu min ruhi. Niki. Nggih. Lah wa nuruhu. Lah. Nggih. Ar-ruhi minangka jauharun nuraniyun wa nuruhu. Lah nuri Kanjeng Nabi niku liwat pundi? Huwal aqlu. Nggih ta? Dikira.
Mangkane dipun dawuhaken napa? Salah satu berangkat teng Gusti Allah at-tafakkur wa bisatuhu as-sabru. Nggih ta? Wong mikir niku sabar. Wong mikir niku tentu tumakninah. Wong mikir niku tentu genah-genah, mboten grusa-grusu mboten. Lah mek wong niku pun kaya ngeten, aja mene wong pinter. Masih wong bodoh nipu kejuluk napa wong pin wasamratuhu ala ilmu. Alim pinter, zikir ibadah akeh, tapi sayang ya apa ngamukan, lho ngamukan. Nggih, gak enak niku. Iku kiai gedhe iku. Apa tapi gak kena disinggol blas to. Lho, boleh nyingkir kabeh. Niku sing dimaksudna ala agel huwat tafakkur. Mboten udo. Mboten. Pun nggih. Jadi mek pun ngeten dos pundi? Kewontenanipun akal niku dos pundi? Nggih. Kewontenanipun akal niku termasuk napa? Ardun qaimun bi jawhari. Memang sesuatu. Tapi adanya sesuatu akal niku napa? Pancen dia berdiri sendiri, mboten butuh napa-napa, mboten ngarep napa-napa, malah dibutuhno kanggo apa-apa. Lah ngeten ta. Kita mung pinter. Kita wis cukup ilmune. Apa? Akali kurang, akali kurang. Nggih ta? Napa sih? Mek cara wong Jawa mau ngomongan akali kurang niku napa sih? Saman milih pundi? Pinter gak iso. Gak patek pinter iso milih pundi? Kan? Mesti milih iso. Omong-omongan gak ngenteni kon alim apa gak alim, mesti nasihati guru wong tua niku cuma siji tok, hati-hati nanti di jalan, hati-hati nanti ketemu siapapun, kamu harus pandai-pandai diri, menjaga diri kamu lho, pandai-pandai diri. Mboten diomongi ilingo dalil-dalile wong bergaul. Ola apa? Wong wis praktek kok eling dalil. Kita sama nenek napa mboten nggih, mangan tapi eling bumbune, eling sing masak. Nggih ta? Kira-kira enak mboten mangane? Mek wis mangan ayo sing mantep, sing yakin, aja eling dalil. Kae nak kabeng kin. Siji ngaji dhewe, lungo teng lapangan dhewe. Nggih, pun. Nggih, niki napa? Ngeten niku napa? Boten saged pisae. Nggih, bainal akli, nggih antarané akal. Nggih. Sing dijenengno minangka nur, nggih ta, niku boten saged pisah padha kali napa dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuntu nabiyan wa adamu bainar ruh wal jasad. Nabi Adam iki ana jasate tapi durung urip. Nggih ta? Lah jenengan Kanjeng Nabi wis dadi nabi aku. Cuma aku durung katon, durung muncul. Sik katut dhisik ditutena sampai no akhir akhir zaman. Man dadi wong niku ojo ngarang ta, ngiring. Nggih ta? Melok dhisik kudu menonjol mawon. Wong padani kukul ae. Nggih ta? Nggih ta? Sampeyan milih pundi sih? Nggih. Kramat ambek kramut. Nen? Nen? Pinter blakrak. Bodoh tapi kena kramut. Milih pundi? Kita ojo kesusu alon-alon kabeh niku.
Bun ya, bun. Jadi wekdal niku napa? Nabiullah Adam niku nggih ta. Gak kenek diarani duwe roh, nggih ta. Lan gak kenek diarani duwe jasad sing sampur. No, sedur, tapi Nabi niku Rasulullah pun wonten empun. Niki mergo niku napa akhire man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Mek uang niku kenal, mek wis kenal weruh, mek wis weruh ngerti, lho ngerti lho, mek wis ngerti ngerteni. Nggih, mboten kenal tok, mboten weruh tok, ge apa kenal ngono ta. Nggih ta, mari ngono weruh kok ngono. Mari ngono ngerti apa kanggone apa hikmahe. Akhire napa ngerteni dibalekno menyang Gusti. Menyang Gusti Allah, ilaihil marji' kullal umur wa anna ila rabbikal muntaha. Mek wis kaya ngono baru uang iku kena diarani wis makrifat menyang Gusti Allah. Artine ngerteni niku napa? Dibalik lo menyang Gusti Allah, artine atine padang nrimo karo apa wae sing sangka Gusti Allah. Niki lo makrifat. Nggih ta. Mboten makrifat dawa-dawa mboten. Aja ngrungokno critane wali-wali sing gedhe-gedhe sing hebat-hebat. Sampeyan mboten sanggup mungkin. Mundur sampean mboten sakit ngelampai napa-napa niku mawon kuncine sampean cekeli niku wa ya'allimukumullah bakal nyumber dhewe kok malam takunu ta'alu ta'lamun kita bakal kei dhewe warasahullah kita sapa wae kula kali sampean warasahullah bila sababin wala isti'dadin wala ta'ahubin al-warid yarid min hadratillah teko dhewe sangka Gusti Allah. Nggih ta? Cuma sian napa? Bandane cuma siji tok. Napa? Sidqut tawajjuh ila Allah wa iradatu wajhillah. Ditemeni. Sak pinten temene yai, sak mampumu. Nggih ta? Carane ya napa yai? Longgokno awakmu sing istiqomah. Sabadane istiqomah sing tumakninah, sabadane tumakninah janji yo karo Gusti Allah. Ya'qidul 'aqd bainaka wa bainallah. Tilonggono ana 'abduka ya Allah wa anta rabbi. Baru dzikir ngeten ta. Nek gedhe-gedhe ning aku ngiket minangka kalane Allah niku napa sih? Mek cara wong tarika durung zikir maca isti akonono awakmu iku sapa. Mek wis ngono cukup gak cukup istimdad ma'arusillah sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Maca selawat aja ujug-ujug Allahu akbar. Aja ujug-ujug la ilaha illallah. Aja ujug-ujug Allah Allah. Aja ujug-ujug hu hu hu. Kabeh niku enten carae ingkang dipun praktekaken dening para guru-guru tarikah. Pun nggih. Nah, mek pun uwong niku praktekke nggih. Melalui kenal weruh ngerti ngerteni menyang Gusti Allah. Pun jelas perjalanan makrifat sing koyok ngeten niku pancen estu-estu napa dipun tuntun dipun bimbing dening Gusti. Gusti mboten teko-tekon mboten mboten liwat dalil mboten liwat hujah mboten pancen liwat tafakur wal muraqabah bimulazamati dzikir. Sing akeh zikir, mangkane tujuane wong zikir tarekah niku napa? Mboten napa-napa tujuane.
gak mergo telek ganjaran, gak mergo telek ngono, gak mergo kepingin ngene, mboten. Tujuane cuma siji kok, li izalatil hujub. Kanggo ngilangno ati niki supaya gak terdinding oleh Allah. Terdinding mergo napa? Ya liwat ilmune, liwat ibadahe, liwat perjuangane, liwat kedudukane, liwat keturunane. Kabeh niku mboten enten salah. Salah niku napa? Salah mek wis sombong, dibanggakno. Tandane bangga niku napa? Gak gelem nrimo kebagusan sangka wong li. Wong liya dijak padu kabeh. Tapi oleh dijak padu niku napa? Mboten mergo mbuka ilmu, mboten mergo mbuka kebenaran, mboten. Mergo gak trimo. Kok ngono sih omongane kiai iki? Kok ngono sih omongane ustaz iki? Mek tak dilok, waduh, kama kola. Kola opo? Coca-Cola. Kapan ilmu jadi ilmu? Kapan ilmu minangka tuntunan hidayah menyang ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ono dhewe-dhewe niki. Ben, Mangkane setengahipun hadis kudusi Allah Subhanahu wa taala paling tahu ma khalaqtu khalqan ahab ilayya minki. Mek wis genah akale kaya ngono diakoni karo Gusti Allah, aku gak tuman dadekno makhluk sing luwih tak cintai tinimbang akalmu, pandai-pandemu, pinter-pintermu, iso-isomu. Mek cara wong Arab niku napa sih bahasa Arab al-mudara ngeta iso. Sing luwih tak cintai tinimbang awakmu akal. Pun. Nah, mri jawaban niku ya nopo? Jawabane akal. Nggih, utawa ati sing kaya ngono niku akhire pinaringan ngerti. Ngerti niku nopo? Ngaku mek Gusti Allah niku pancen pengera. Pangerane sing duwe sifat al-izzah wal jalal wal khaliqiyah wal mahabbah. Pancen Allah taala sing maha mulya, Allah taala sing maha agung, Allah taala sing maha ndadekno, lan Allah taala sing maha kudu dicintai. Niki. Pun. Lah. Sifat-sifat akhlak-akhlak sing kaya ngeten niku dos pundi? Niki memang wajib sebagai orang yang telah mengerti, menyadari diri kepada Allah, ngakoni Allah taala niku al-izzah wal jalal wal khaliqiyah wal mahabbah. Papat niku dicekel. Innal izzata lillah wal rasuli. Mek sampean pun nyekeli papat. Apa mulya agung gak ono. Mek gak dimulyakno diagungno Gusti Allah. Ngene kabeh iku mek gak didadekno, mek gak dipestekno karo Gusti Allah, gak kedaden kok. Terus koyo awak-awak niki lha opo sih sakjane? Ya cuma siji tok. Ya opo? Supaya iso dicintai Allah. Terus awak iki ya teman-teman cinta menyang Gusti Allah. Mari uwah kabeh niku cuma siji tok. Napa siji niku? Kepingin besok dirahmati Gusti. Wes aja hitung-hitungan lah ya Allah. Aja patek ngene ngeten niku. Pun tak Allah pokoke kula niki sampean welas. Sampean welasi. Pun, nggih, niku napa? Tanda-tanda bawa akal niku napa? Ugi termasuk kelebet dalanipun berangkat dateng ngersanipun Gusti Gusti Allah. Tapi mboten akal udo mboten. Dados monggo
sakniki dipun tutup mawon masalah Nurul Muhammadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa annasa'ira asraris syar'iyyah wal haqiqiyah wal 'urfiyah hakikate napa mawon sing nyangkut syariah sing nyangkut hakikah sing sangkut ma'rifah dhateng ngersanipun Allah subhanahu wa ta'ala niku mustaqqatun kabeh niku dibelah dibelah sangka pundi dibelah sangka ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa barizatun min nuril muhammadi keluar saking nuripun Rasulullah. Mergo niku Rasulullah niku dipun wastani pikantuk julukan napa? Ainul wujud. Apa sing wujud? Ngerti ta? Asal usule mek cara tandurane wijine niku sangka Rasulullah. Totok endi wae tingkatanmu mulyamu ana ngersanipun Allah. Yeah. Awakmu iso ngono sangka endi kon kabeh iku? Mboten enten malih merga Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mazharu tajallillah nggon ngatone napa katone agunge mulyane Gusti Allah niki tetes menawi Allah subhanahu wa ta'ala maringi dateng kulolan panjenengan al-mahabbah wal-ma'rifah dipun paringi cinta ma'rifat teng Gusti Allah sampai ila a'lal maqamatil ihsan sak dukure yak napa mawon makom ihsan ketarik mriko lan sampai sampean pinaringan maqam syuhud iso nyakseni Gusti Allah sing wonten teng manah kula lan panjenengan gak ono maneh sing tak tuju Gusti Allah. Ngene kabeh iki gak ono maneh mergo sababe ainul wujud. Sing dadi anane kabeh iku ya Rasulullah. Mek sampean pun ngeten. Pun tah. Kula kali sampean niku mboten saged napa-napa. Sing enten niku cuma diluk diluk diluk. Jadi nangis, mek pun nangis sampean lungguh tem makom fana. Artine makom fana niku napa? Entek. Gak iso ngrasakno anane awake dhewe. Kita. Sing ana niku napa? Cuma ngrasakno karo Gusti. Gusti Allah. Terus ya apa Gusti Allah? Ya gak apa-apa. Kan Allah wala syai'a ma'ah. Sama niku lho. Saking kangene, saking rindune, saking cintai. Kita. Sing dadekno gendeng utawa setengah gendeng eling karo sing dicintai kita seakan-akan iku deket seakan-akan iku didilok seakan-akan ditunggu nggih napa mboten tapi nek cara kenyataane napa kula kali sampean iku saged ngrayangi sing sampean cintai ketok mata ana mboten sakit. Kita
Wong pancen atine rohaniyae sing jalan maca Quran terus. Suwe-suwe hadir atine iling-ilingen. Dekne maca ana ngersane Rasulullah. Diparingi meningkat malih. Seakan-akan iling-ilingen Rasulullah didhawuhi dening malaikat Jibril. Ya, meningkat malih. Seakan-akan eling malaikat Jibril didhawuhi Gusti Allah. Makin dekat, makin dekat. Awake dhewe sing ngrasa. Apa sing no Al-Quran iku sing diwaca mau. Sajane kanggo aku. Aku sing didhawuhi karo Gusti Allah. Iki padha kali sampean lah. Mek tepaki rindu, kangen. Ana lagu sing rada cocok ambek kadhane sampean. Waduh rek kene aku. Kene apa? Napa? Oh, mek sampean zikir maca Quran kok mboten sakit ngeten. Lah mek pun sampean pun ngeten. Jadi sampean niku pun langsung kali Gusti Allah. Tapi diiringi, diayomi kelayan Sirru Ahmadi, sirrune Rasulullah mboten sakit ocul. Cuma wekdal niku sampean mboten eling Rasulullah, tapi tetep nancep cop-copane teng Rasulullah. Nggih, kadang-kadang enten pengertiane wong, aku wis wusul ilallah, wis gak butuh ngene-ngene, mblegedes. Nggih ta? Ayo sampean nate mek ndelok TV, kadang-kadang kaya ngeten. Lagu cinta rindu, aduh loro atiku. Loro opo? Ngeta, aduh kenek aku iling-iling. Semek ngene carane kudu matek rasane. Coba. Ing mongkon iku nyanyi karepe dhewe, karo penonton sing teko nang studio, mboten kalih sampean, mboten. Napa sampean kok ngrasa ngeten? Padha mawon mak sampean pun manahipun teng Gusti Allah niku kenek terus mawon. Bon, ya napa kira-kira? Wis cocok dadi wali repot-repot. Pun nggih. Pun. Dadi ya napa Allah? Nggih pun mboten ya napa-napa. Wa huwal an ala ma alaihi kan. Ya wis Allah Taala ya wis ngono-ngono apa mbok. Nggih ta, aja dibahas. Nggih padha kali wau niku. Nggih ta. Pun. Pun. Tapi begitu sampean melebet teng alam bakok, nggih. Wis ditarik karo Gusti Allah, sak badane gak eling, wis kaya ngono diilingno karo Gusti Allah, dibalekno maneh menyang alam kesadaran. Niki baru sampean sadar. Napa sing disadari? Rasulullah dhisik. Nggih ta? Lame pun sampean eling Rasulullah nggih pun ngeten. Kana Rasul walam yakun ma'ar Rasul syai'un minal mawjudat siwa Rabbil ardi was samawat. Nggih. Balik teng Rasulullah. Ngeten lho. Nggih, aja cuma mbanggakno. Aku tibane pinaringan warid nur sangka Allah. Terus barang sikon kaya ngono sadar apa sing kon pikiri? Mikiri peparinge Allah. Mikiri kelebihan, mikiri keistimewaan. Nggih ta? Mboten dibalekno syukur menyang Rasulullah, hati-hati. Niki sing barak nontek teng tengah dalan niku. Rasa seneng, rasa bangga, lain daripada yang lain. Nggih ta? Cerita. Nggih padha mbek wong ziarah, saya istiqomah. Telah ziarah ke Sunan Ampel berapa hari? Wah, sudah bertahun-tahun. Kenapa? Setiap saya ziarah, kenapa? Mesti nampak suatu cahaya, suatu nur.
yang begitu terang benderang. Cerita. Karun nur kita kondi, munur hayati, munur gitu. Balik mana? Gitu. Balik niku mboten nggawa teng Sunan Ngampil, mboten teng Gusti Allah. Balik niku mergo kangen karo nur hayati. Entek. Saman sih mboten saged mbedakno. Kaya ngeten niku teko ndi kita kondi? Apa gangguan ujian sangka Gusti Allah? Apa pancen iki setan? Apa iki pancen nafsumu? Apa iki pancen hayalanmu? Apa iki pancen sing dadi pikiranmu, nafsumu? Mboten ro kula kali sampean niku. Modale pokoke padang. Waduh, ketrimo aku. Langsung muter-muter padang mau mlebu nang atiku. Kok gak gendeng kon? Lho, apa gendeng ya apa sih? Lho mek dadi temen gendeng kon mestine, ngene lho. Hati-hati ngomong rahasia Allah niku hati-hati. Saman tolak. Mboten niku ya Allah ingkang kula suprih. Mboten niku ya Allah ingkang kula tuju. Mboten. Ngono. Wonten apa? Ngono kok kok seneng. Saman melen di padang terus Sunan Ngampil. Padang. Wo. Nggih ta? Tapi sik tanda tanya. Nggih ta? Kalau saman enten wong ngirimi dhuwit 10.000, milih pundi saman? Kula milih 10.000 ne. Jelas tuku es. Ngerti lho, hati-hati niki. Nggih. Jadi cara ringkes, nggih. Kuwontenanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku napa? Mboten enten malih makhsusun bitajallil hakiki minallah. Memang satu kekhususan, kunci utama untuk penampakan keagungan kemuliaan Allah. Nggih ta? Kados napa khususipun Rasulullah dengan adanya apapun sampai setiap zaman. Lah mek pun ngeten dos pundi kula kali sampean boten saged menghindar kelayan Rasulullah boten saged. Ngeta hati-hati kanca-kanca thariqah, nggih. Ngeta napa malih para guru-guru thariqah. Ngeta mek didik anak murid ini ku ojo dimandik no tengah wa idewe. Hati-hati. Siapa kata? Poro guru ni ku mboten sadar. Wis menengoai. Ojo melok-melok. Weropo kau ni ku gak ngerti. Wis manuto aku mari. Opo-opo iku. Wis karyana ikon. Mboten tuman. Coro tarbiah ni ku ngeta. Dunggak no nang guru nih, nang guru nih. Sampai ya apa dikatuk no dateng Rasulullah. Mek ini kembetan dikatuk no dipek mandek nang awak idewe. Gaya apa no silsilah. Niki sing kadang-kadang kula kecewa niku teng mriku. Lah uang sing guru koyok ngomong koyok ngeten niku. Sakjane niku napa? Seorang guru yang mempunyai kehendak bagian teng hawa nafsu tapi mboten krasa. Nggih ta? Mboten sampean jak ngomong. Lho, lajeng Rasulullah niku dos pundi? Ora apa nang Rasulullah bareng. Gak nututi kok ambek aku wae. Lah coba. Lah tapi gak ditu gak dibeber. Supados saged teng Kanjeng Nabi niku dos pundi? Gak kuat lho, ditutup. Nggih ta? Hati-hati niki. Niki guru mboten tepak. Ben paham nggih? Ben. Jadi kabeh niku napa? Dipun dadosaken saking nuripun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini gawa jam, khawatir kesuwen. Pun alam, zaman semerap alam. Nen, semerap alam. Lu gak ru alam.
Alam niku anake Samsul. Nggih. Nen, ayo ditiru turu. Alam makane nggih tak sampean pirsani teng surat yang paling utama, paling mulia, paling agung kita niku nopo pembuka segala nopo mawon gini ku nopo surat Al-Fatihah. Teng mriku mawon kula kalih sampean pun diurui alhamdulillahi rabbil alamin. Alami alam kanggo wong tarikah niku sinten sih? Menungso. Nggih ta? Terus menungsane menungso sing kanggo dijak berangkat menyang Gusti Allah niku sinten? Awake dhewe. Awake dhewe. Ngomong cuma teng mriku indah niku dawuhipun Gusti Allah niku napa dikawiti kelawan alham alhamdulillah kenten napa ngantos-ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iso paring syafaah dateng umatipun nggih ta ugi mbika dateng syafaatipun sinten mawon liwat kunci napa liwat kunci alhamdulillah mergo iso muji ngalem dateng Gusti Allah sing boten tuman dibuka dateng sinten kemah niki lho sampean niku termasuk alam ben alam pun cekap dah jam piro iki sedhi do wong kene. Jam pinten Pak sih? Sebelas. Kengko nang di Arif, Rif. Diwai mangan. Oh, diwai mangan. Mangan tok bae. Kalau niku dibujuki kali sampean niku. Maca manaqib dilu, maca maulid nangis, zikir nangis, tambah dilu, donga tambah dilu. Dikei talaman ya tambah mancep. Mas, bangkrut kiai. Nggih ta. Pun alam. Kula ngomong. Alam niku dibagi gangsal. Nggih, mergo niki mboten saged pisah kelayan Nurul Muhammadi. Siji alamul mulki. Nggih. Napa sing dimaksud alam mulki niku napa? Huwa ma yushahadu basar wa yusamma alamun nasut. Sing jeneng alam mulki niku napa mawon apapun yang bisa disaksikan, yang bisa dibuktikan dengan penglihatan mata. Niku diarani alamun nasut, alam kemenungsan. Ngeten alam jin, alam setan, alam iblis, nggih ta? Ngeten alam campuran. Ya alam menungso, ya alam jin, ya alam setan, nggih ta? Alam iblis, nggih kula kali sampean iki. Nggih ta? Nggih ta? Jin setan sing doyan sego. Kita pun nomor kali alamul malakut gini ku alam ke malaikatan eh.
Lho, alam kemalaikatan niku terus pundi maksude? Maksude niku ma yusyahadu bil basirah. Napa mawon? Sing napa mawon kala wau teng alam malaikat iso diweruhi, iso disakseni, iso dibuktekno dengan penglihatan hati. Niki sing diarani alamul ghaibi wa alamul ghalb. Anjing Nabi niku kentet karo malaikat Jibril teng pundi mawon. Tapi kena dua jagoan niki pancen alami beda. Nggih ta? Beda niki. Sekali waktu malaikat Jibril menampakkan siapa dirinya yang asli, ya gelebek-gelebek Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten? Saman cilok teng mriku. Nggih ta? Ketok temen mboten kuat Kanjeng Nabi. Iki lho Jibril napa? Mboten ganteng. Ganteng sampean. Sampean fi ahsani taqwim. Masya sarunge suwek, sampean ganteng. Kita sarungnya murah, cap nopo, cap jarum, cap nopo, ganteng. Gini nopo betul, cepat pedus. Saman sarungnya sama renda, lelek. Kita jadi betul kiat, bedo alam. Kita kejadian ini bedo pancenan. Kita makanya teng mriki para ulama teng tafsir-tafsir niku dawuhaken wonten ingkang dawuhaken coro kedaden kita wong pancen malaikat niku luwih mulya tinimbang menungso mereka kedadenane sangka roh niku lho murni lan menungso ngaten tapi diwalik nek kon iso nggawa gara-gara campuran ana mujahadah luwih mulya kon timbang malaikat lho ngeten wong malaikat nopo wong mboten enten usahae mboten perjuangane cuma pun disetel karo Gusti Allah rukuk-rukuk tok sujud-sujud tok ala kok robot iya ta makane malaikat mboten saged pinaringan firasat pinaringan ilham mboten saged wong gak ono mujadah iya ta kalah karo wali iya ta. Sampai sing Joko teng Lauh Mahfudz mawon mboten weruh. Niki misale ya apa gagu. Nggih ta? Sida lunga nang Malang. Engko tubrukan apa ndak? Dak weruh. Cuma sing akeh godhong tok sing akeh mek nang Malang tubrukan, mek gak sida berarti gak tubrukan. Hei malaikat, sing pasti sing endi? Al-Qadaul Mubrim. Iki sing endi? Sida berangkat apa ndak? Gak weruh. Mek wali alar wakon jambujuk nggih ta makane pilkada teng tepi Umar sapa sing dadi pun nggih pun kesuwen niki pun niku jenenge alam malakut pun nggih engkang nomor 3 alamul jabarut niku sing dimaksudaken napa alam yang menunjukkan kebesaran Allah subhanahu wa ta'ala tanpa tawar menawar bigudratih wa iradatih wa gahrih. Niku alam menunjukkan kebesaran keagunganipun Gusti Gusti Allah. Lho alam niki ingkang dipun artosi dening para ulama sufia ma yushahadu bi'ainil azmah indang kisyafi. Saat terbuka manah kula lan panjenengan wonten ing ngersanipun Allah sing ketok niku namung kebesaran keagungan
Allah. Iki sampean dilok teng Kutil Qulub inda Syekh Abi Talib Al-Makki. Kita niku. Niku alamul azmah. Kita. Mek cara aksar sufiyah niku diarani alamul wasat. Wakila alamur ruh. Mergo pancen iso didilok liwat nopo? Liwat ruhaniah. Mboten liwat ati, mboten liwat nopo? Liwat ruhaniah. Niki termasuk alam pertengahan. Ken dhisik. Kok ono alam pertengahan niku lho. Kita nggih padha mawon sampean teng mriki atine sae, niate sae, tujuane sae, begitu berangkat gitu, belum sampai di tempat dan tujuan, hanya sampai di jalan. Nah niki sing didilok nopo niki. Nah niki bitafakkur wa taraqub. Ken niki alon-alon dhisik. Kulo niku lak kuwatir, kuwatir sampean niku pinter-pinter gitu lho. Lah mek pinter-pinter lak sepi nggih kula niku. Lah gak payu dodolan niki. Tapi sampean nggih mboten manungku niku. Nggih ta. Pun nggih. Alam Jabarut. Niku kebesaran. Niki mek sampe para Badul Aulia sampai kelungguan pinaringan sifat jabar, sifat al-qahar niku kereng nggih tak keras. Sing enten niku cuma cemburu mawon. Sing dicemburoni niku sinten nggih tak keagunganipun Allah. Wong kon diparingi akeh guyune tinimbang nangise, wis diparingi akeh wareke tinimbang luwene, wis diparingi akeh cukupe tinimbang gak cukupe, wis diparingi akeh warase tinimbang loroe, kok sik pancet ngono ae kon niku. Cemburu bi azmatillah. Mes koyo ngene masya wali murang-muringan niku. Ngerti? Omongane hati-hati. Niku cara wali napa? Inda maji ilhal. Mewis teko hale. Nggih ta koyo ngeten. Masih anake dhewe kudu ngedo. Mergo wali ngeten pun mboten eling napa-napa. Sing ketok niku agunge Allah. Sing dikuwatirno ngomong mboten-mboten tumi boten anake. Kon niku termasuk sisan. Entek sampean. Nggih, sampean cilok rada anu sampean nyingkre. Nek sampean gak ada wong tua utawa sinten mawon mek teko majiul hal. Hati-hati. Nggih. Pun pun paham nggih? Gen nomor pinten? Nomor 4 alamul lahut. Mau lak sifat. Niki pun melok nopo? Melok kepangeranan. Wa ma yushahadu bisirri inda tajallillahi lah wa yusamma alamus sir. Sing dijenengno alam kepangeranan niku nopo mawon nggih. Sing nopo mawon kala wau niku nggih. Sampean pirsani, sampean saksekno, sampean bakbuk buktekno wonten ing mriku sampean iling-ilingen katon Gusti Gusti Allah. Ma khalaqta hadza batila. Cara zahir mawon pun enten manfaate, pun enten hikmahe. Napa dimali didilok cara teng saklebetipun mana bisirri piala misir. Apa iki? Buku. Ojo kencekel. Allah,
wong buku ngene wae gale dicekel. Ngawur ae. Iki wae sapa iki? Iki teko kekasihku lho nggih. Wis kadung tajali, kekasihne dadi map. Nggih ta? Podho. Aja kon dilok zahire aja. Iku lho tajali, ken kapan-kapan kula terangno mek ana amplope. Kalau amplop pancet mawon. Pun ya, niku mek pun ngeten niku napa? Dudukno sir, sir cuma tajaline Gusti Allah ngken kula terangno napa liwat Jalal, napa liwat Kamal. Napa liwat? Napa niku Jamal. Ngken dhisik. Pun nomor gangsal gimeniku alamul amri, alam perintah. Alam perintah niku ma wujida indal haqqi bila sababin. Niku tembriko. Engkang sumerap, engkang kagungan, namun Gusti Allah. Boten nenten sabab, boten nenten nopo-nopo. Mek ngene-ngene ngono-ngono ngene ya ngono ngene ya ngene niku wis pokoke langsung polos kaya ngeten. Tapi barang pun dikatuk lho teng jenengan kali kula niku lho enten bil hikmah, bil. Niki lho. Tapi indallah boten nenten sedaya niku. Pun niku diarani napa? Alam amri. Faham pun? Nggih, dipun ringkes. Nggih. Alam niku nggih dipun bagi secara zahir sing khusus. Nggih, kula pecah malih. Kados alam mulki, nggih, zahir khusus enten alam niku dipun bagi ila batinin makulin. Kenek dicerna dengan akal. Kados alam malakut, terus enten alam niku alam jabarut. Gini sing kula warani wau alamul wasat. Alam pertengahan. Sing kenek dijogo antarane alam loro, alam mulki, alam mala. Niki yak napa praktike? Senenge wong ngaji torika niku lak ngeten ta. Nggih ta. Mboten maca, mek maca niku gampang, nggih ta. Ilmu torikoh, ilmu tasawuf niku angelan ilmune tinimbang nglakoni. Nggih ta. Merga napa? Ilmune wong tasawuf, wong thariqah niku, nggih. Niku nganggo isyarah. Lelakoni gak usah macem-macem, sing penting ayo ditemeni, ayo krana Allah. Titik. Siji me ilmu syariat. Gitu, ilmu syariat niku seje gampang nopo, gampang ilmu ni, angel lelakoni. Makanya sama mek ngaji ilmu zahir, mboten enten. Gitu, mek saman mboten dimanjak nong, gitu digebuki, neroko dosa kon. Gitu, hati-hati kon, kok dikabe. Gitu, niku beda. Nih, pun menungso. Sama ini ku menungso napa mboten? Uang napa wong-wongan? Nen? Enak wong-wongan ini lho, tapi ada sawah medeni manuk. Gitu, pun menungso. Menungso niku dia termasuk sakit kebagi alam mulki, alam malakut, lan alam jabarut. Menungso
iso dipadakno karo alam mulki. Niku napane? Ana balunge. Nggih. Daginge. Getene. Lah macem napa-napa teng jeroane niki. Ketok. Lah menungso sing madani alam malakut niku napa? Ana ruhe. Ana akale. Ana elmune. Ana karepe. Ana kekuasaane. Ayo, ketok napa mboten? Mboten ketok. Tapi ati sampean semerap. Nggih ta? Ben. Sing nyerupani alam jabarut napa? Pertengahan antara ni alam mulki wal malakut. Niku napa? Sesuatu. Nggih ta? Penemu ya. Yang telah ditemukan lewat panca indera yang ada ini. Niki. Dan kekuatan-kekuatan yang ada pada dirinya. Iso sampean buktekno. Mboten saged. Tapi ini kan mengiringi, nggih napa mboten? Ada kekuatan, ada kesanggupan untuk menemukannya, nggih ta? Dan ada menunjukkan suatu kemampuannya. Ketok moto, mboten ketok moto. Sampean paling ketok moto iku tandane tangan iso ngono. Lho, lak iso njunjung kuat lho. Tapi yang mendorong mempunyai kekuatan niku napa? Niki mboten ro kula kalih sampean. Niku pun kelebet alamul jabarut. Pun. Nggih. Dadi nek pun ngeten, semua awalimul kauniyah. Nggih. Alam-alam sing dipun dadosaken dening Allah niku saking pundi? Kabeh sing ketok moto gak ketok moto nggih niku kabeh dipun pundhut saking ngersanipun Rasulullah muktabasun min kamali butuni wa dhuhuri dipun pundhut saking kesempurnaanipun zahiron wa batinanipun Rasulullah pun. Ya, omong-omongan. Bahasa Arab niku ada dua kata yang seakan-akan sama tapi sebenarnya tidak sama. Ingkang setunggal bahasa al-wujud, ingkang nomor kalih al-gaun. Wujud niku panjane wujud ono ginapa ne al-gaun niku adalah sesuatu yang ada kita modele podo tapi benten nek kados dawuh Allah Taala niku huwal wahid siji tapi nggih enten asmane Allah sing sami kali wahid al-ahad. Maknus napa niku maknane beda. Tapi mek digawe terjemah niku dadi siji. Ngon. Okay. Sing jeneng wujud nggih. Okay. Napa mawon masiwahu minal maujudat. Napa mawon sing sakliyane Gusti Allah sing didadosaken dening Gusti Allah niku jenenge napa? Wujud. Niku. Tapi nggih oleh dijenengi wujud kabeh niki dijenengi wujud niku cuma majaz, mboten hakiki, mboten
hakikate wujud hakiki niku napa? Wujudul wujudullah. Niku hakikate. Wa ghairuhu majaz. Wa ammal kaun, nggih. Lame sing dijenengno kaun, artine sesuatu yang ada, nggih, kaun niku nopo-nopo yang telah dijadikan oleh Allah dan apapun yang akan dijadikan oleh Allah mengikuti ilmu nipun Gusti Allah. Dados ringkesipun dawuh, sesuatu yang sudah ada itu namanya wujud. Nyata. Tapi sesuatu yang ada dan akan ada itu digunakan bahasa al gaun. Bon, sampean mau ngerti wong alamul awalimul kauniyah. Kita. Bon. Fal wahid wal ahad. Niki sampean praktek asmaul husna. Kita. Sampean didawi kelayan dawuh niku pun jelas walillahil asmaul husna. Mek pun ngeten ngakoni bilih Allah Ta'ala kagungan asma ingkang sae, kulot kali jenengan dipun aturi fad'u biha, dungo liwat asmaul husna. Ya pun fal ahad. Ahad niku artosipun nyangkut dateng zatipun Gusti Allah. Sak derengipun wontenipun asma sifatipun Allah. Jadi pemain tunggal. Tasih dereng wonten atribut, tasih dereng wonten asma, tasih dereng wonten sifat. Sing wonten namung Gusti Allah. Niku Allah dipun wastani Al Ahad. Namung menawi Allah niku sampun ngewontenaken asmanipun sifatipun, sakbakdanipun zahir nampak fi makhluqatillah, niku dijenengi al-wahid. Ben wiritan nggih madhep dateng ngersanipun Allah. Nggih. Kula kali jenengan niku menggunakan suatu sulthanul asma fil batin. Nggih. Pusat asmanipun Gusti Allah ing dalem batin niku napa? Al-Wahid. Sultanipun asmanipun Allah fil zahir ar-Rahman. Pun faham? Nggih. Niki. Napa kok ngeten niku napa? Kula kalin jenengan iku dipun aturi bilih pusat asmane Allah ing dalem zahir niku ar-Rahman. Kena kewontenan kula kalin jenengan niki lho diwontenaken dening Gusti Allah niku liwat napa? Liwat rahmatipun Gusti Allah.
klien ngatonaken napa tanda-tanda asmanipun sifatipun Allah niki lho. Niki liwat rahmat. Mangkane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa mawon ingkang dipun pesen ingkang paling penting, Rasulullah cuma pesen siji tok, la yamutunna hadukum. Ojo mati-mati mekon gak apik penyono karo Allah. Sing apik penyono karo Gusti Allah. Ojo kon dilok dosamu, ojo kon dilok kesalahanmu, ojo kon dilok kekuranganmu, sing kon dilok agunge rahmatipun Gusti rahmatuka. Nek cara donga niku lho. Nggih ta? Arja lak ngeten ta. Luwe diarep-arep. Tinimbang ilmu lelakon kula kali jenengan. Ojo kon gawa-gawa mek madhep nang pangeran iku ilmumu. Nggih, kehebatanmu, keistimewaanmu, kemampuanmu, lakonmu nggawa minangka Abdullah. Niki. Nggih, rahmah. Lah sakniki napa? Kok Sultanul Asma fil batin niku Al-Wahid. Niki supados manah kula kali jenengan niku dos pundi? Namung nyuwijaken dateng Gusti Gusti Allah. Niku pokok. Kon megak nggawa rahmate Allah gaya apa? Ojo maneh salah. Masih bener kon sombong. Mesti kon ngaku-ngaku karo awakmu. Mergo gak kon balik menyang Gusti Allah. Kon bener ya apa wae? Genau ya apa wae? Mek tepake kon madhep menyang Gusti Allah, kon dak eling nang Maha Suwijine Allah, kon bakal sombong maneh kok batinmu. Ya bakal ngaku-ngaku kok. Niki. Kita makane mek kula kali sampean pun ngakoni napa? Allah Ta'ala niku Maha Siji. Wis gak macem-macem teng mriki ni mboten macem-macem ampun. Alah, wis kabeh wae Gusti Allah, sangka Gusti Allah, digawa nang Gusti Allah, ya balik nang Gusti Allah, sing nentokno ya Gusti Allah. Ape la opo lewo-lewo iku? Limanil mulkul yaum. Lillahil wahidul qahar. Gitu. Mboten al-qahar sing didhisikno. Mboten kekuasaane Gusti Allah sing didhisikno. Sing didhisikno niku Al-Wahid. Niki. Niki. Lame pun kula kali sampean niku kaya ngeten gawane. Lah sakniki ana apa jawaban sampean niku? Jawaban sampean niku supaya melebet wonten ing sak lebetipun tauhid sampai mboten mirsani mulai biyen sampai saiki sampai besok kabeh niku namung dibangsulaken dengersanipun Gusti. Lah lelakon kula kali sampean niku napa niku? Alah niku lak saking kasap kula kali sampean ta. Tak saking ikhtiar kula kali sampean. Tapi sing ngetutno sing bayang-bayang ini ku napa? Taufik hidayah saking Gusti Allah. Mek mboten ditutno taufik hidayah, mboten hasil, mboten ganjaran. Siksa sangka endi iku? Ya dibalekno teng sampean kali kula. Dibalekno teng pundi? Lewo-lewo mukono le milih iku lho, tepak apa enggak? Niku. Lah, hakikate kabeh niku napa? Didadosaken dening Gusti Wallahu khalaqakum wa ma ta malun. Kabeh niku didadekno Gusti Allah. Pun kula tak takon sakniki. Sampean milih pundi? Pinter umek. Gak patek pinter. Genah jinjem milih pundi?
Ayo. Pinter doyan. Bodoh gak patek doyan. Nek karo milih pundi? Nun, omongan doyan iku doyanan. Mek pun doyanan iku mergo doyan sing mboten patek genah. Milih pundi? Nen? Mestine uang niku cuma milih napa? Gak patek pinter ya, ojo bodoh-bodoh temen lah. Nggih ta? Gak patek pinter, nggih ta? Tapi genah. Saman telek to. Saman telek. Napa sih genah niku napa sih? Genah niku atine niku saleh. Nggih ta? Genah niku saleh. Genah monggo Gusti Allah, genah monggo masyarakat. Nggih ta? Mek uang niku nak pinter karo Gusti Allah gampang. Pinter karo uang niku sing angel. Mek uang pinter ngladeni uang berarti pinter karo Gusti Allah. Mek uang pinter karo Gusti Allah gak tentu pinter karo uang. Saman dilo. Kadang-kadang anak niku. Nggih ta? Kadung sembahyang, kadung zikir, wis kadung iling menyang pangeran. Bapake mboke nyeluk, "Nak, nok endi kok, Nak? Gak mangan ta?" Nggih ta? Apa jawabane anak? "Mungkin sik, Bu. Sik nutukno wiritan." Anak genah ta niku. Mboten tuntunan Kanjeng Nabi mboten mandheka. Temono-ono ibumu. Seneng no hati ni ibumu, dongeten. Kita makanya teng hadis-hadis no pemawon, kita enteng dawo. Hada ala qalbi Ibrahim, wahada ala qalbi Musa, wahada ala qalbi. Iku melo hati Nabi Ibrahim, iku melo hati ni iki, iku Nabi Isa, Nabi iki. Iku japane iku nopo. Kabeh iku ndilo kasiroti, wa akhlaki, wa fi'ali. Ma Allah wa ma ibadi summa ma ibadi. Atine padha mbek Nabi Ibrahim oleh madhep menyang Gusti Allah. Mari ngono oleh madhep karo wong padha wonge. Mboten karo Allah tok pinter. Napa ngrajeni Allah mboten repot. Allah Taala mboten cerewet kok. Mboten rewel. Sampeyan iku sing rewel. Ngeta, Bun. San milih pundi? Gak patek pinter genah. Pinter umek. Nen. Mele pundi? Niku enten sing jawab banter suarane tapi karo wonge. Coba pengin ro aku. Wau jawab pinter terus. Endi? Lho, iku sing iku. Sing situ emane endi? Ayo. Batan. Hei. Niku lho. Mboten gampang mboten. Wong niku mboten weruh penyakiti pinter niku napa. Wong pinter niku kaya biyen pancen umek. Nggih ta? Mboten enten jenjeme mboten tenange, kudu nyaut mawon. Nggih ta? Mangan gak iso mbedakno. Nggih, ilmu kanggo tambah ilmu apa kanggo pituduh, wayahe dienggo nang pangeran apa dienggo pinter-pinteran. Apa dienggo muruk niku mboten saged becakno. Pokoke nyeng. Ana dalil titik nyeng ngoten lho. Wah, mangane akhire kepinteran. Nek kepinteran iki mboten enak. Warek enak, kuareken mules. Ngerti ta? Pun. Kepingin genah saleh. Ngerti ta? Mek saleh niku cara anu genah. Mek cara perjalanan niku napa? Wonten keseimbangan enten suluh bainahuma ngeten lah keseimbangan bainaka wa bainallah ngeten wa baina man haulak ono kewedin putus asa ngeten kejembaran melungker terus ngeten enten ngeten niku enten pun kabeh niki kepingin jadi wong sing genah. Kalau kayak resep,
Muga-muga gak iso ngelakoni. Ya percuma didudukno ngguk-nggukan tok. Mari ngono mule ya wis mari. Ya wis karwan ngene sisan wis tak dudukno resepe muga-muga gak dilakoni. Tinimbang kula kecewa mburi. Ayo ngomong. Hah? Ayo. Mboten enten nek saya ngomong. Nggih anu yai matur. Wong sakniki pancen wayahe tawar menawar kok. Kira-kira sing disampaikan yai niku soro napa mboten? Boleh ngono. Kula pun ngomong tasawuf thariqah niku mboten soro, mboten. Kali sampean niku gelem napa mboten? Sampean temeni napa mboten? Nggih ta. Wong niku cuma lelakon jerone ati kok. Wong kari ati mawon tak utik tok. Cuma sing angel niku napa? Ilinge niku lho. Lah gak iling niku gara-gara napa? Ayo niki kin ngomong hijab. Napa hijab niku? Layak napa kula kali sampean niku iso ngilangno hijab? Mboten saged. Napa kok mboten saged? Mergo kula kali sampean oleh zikir niku sik dereng otomatis, sik dereng dadi tabiah. Gitu, kabeh sik liwat mergo wajib. Sampeyan delok teng hadis kudisi niku. Gitu. Wong dadi wali niku mergo napa sih? Gitu. Mpun netepi nglakon wajib enten hatta ya taqarraba ilayya bin nawafil. Nglakoni sunat. Sunat niku mboten paksaan, sampe ngeloso hatta uhibbah, sampe tak cintai karo aku. Barang pun dicintai dilindungi karo Gusti Allah. Awalul hifzi. Kawitane wong dilindungi karo Gusti Allah niku napa? Atine dijogo gak ngaku nga. Niku sing pokok. Nggih. Niki lho. Lah sampean nggih ngeten mlebu tariqa kepengin meraih ma'rifatul khassah. Ma'rifatul khassah niku pikantuk wirasah. Saking ngersanipun Allah melalui Rasulullah, tapi niku mboten liwat formal mboten. Ngerti? Mboten liwat zikir, mari salat sakmene, engko mari ngene sakmono. Mboten. Uang niku lho sing barokno lemu niku lho, mangan apa nyemil? Coba. Katobiah. Napa isyarahipun Rasulullah? Walisanuhu rutban an dzikrillah. Lisannya itu basah. Basah karena apa? Lidahnya zikir kepada Allah. Ono ta lisan niku masih poso, masih ngelao supaya teles ngenteni dikai banyu. Mboten. Masih ngelak nggih tetep teles. Niki dudukno niku napa? Dadekno zikirmu minangka tabiah. Watek otomatis. Gatik tuku kunci, gatik tuku baterai ini jam. Ngerti? Mepun sampean koyok ngeten, mboten enten wong susah. Sampean lali, sampean loro, sampean yak nopo. Gak iso ngelakoni nopo, mergo loro. Diganteni karo Gusti Allah, gak apa-apa. Mongkon waktu waras koyok ngono kok. Wis dadi watekmu kon ibadah. Aku sing ganteni dari Gusti Allah. Tapi sabadane kabeh niku katobiah. Pun ayo didilok. Nah, napa apa yang tersirat di sebalik sabda Rasulullah niku enten napa? Aja cuma diarteni wah cara zahir ngele bahasa dari Arab ke Indonesia nang Jawa akeh tunggale niku. Nah, pun kula baleni malih. Kepingin genah napa mboten? Kan? Mek pun kula paringi resepe, kira-kira dilakoni napa mboten? Insyaallah males kula. Ya, insyaallah niku pancen masyaallah saking temene teng pangeran. Nggih tak dibalekno teng Gusti Allah, nyuwun menyang Gusti Allah. Kadang-kadang insyaallah ditabarruk diparingi donga. Insyaallah wong Jawa, insyaallah.
apa gak dilakoni ya gak apa-apa wong insyaallah kok. Kiai ini sing remek. Ya kira-kira dilakoni napa mboten? Ora ngono, wong torekot aja mundur aja ngoncok tengah-tengah. Nggih ta? Mugi-mu giung pinter ngono lho. Pun, nggih. Mek sampean kali kula kepingin jadi wong sing genah niku siji. Niki masalah tauhid. Sing pertama niku tauhidul qasdi lillahi ta'ala. Wong waktu sembahyang tok lho. Wong waktu zikir tok wae lho. Wong waktu ibadah tok wae lho. Cek angele niat sing kaya ngono. Aja nemen-nemen poko. Gitu. Niat nopo? Cuma niat menyatukan tujuannya dateng ngersanipun Gusti. Artosnya pun iku nopo? La ya ta'allaq biwahidin. Boten enten hubungan, boten enten kepentingan nopo mawon. Niki. Nggih. Boten kepingin ganjaran, boten mergo wedi karo dosa, boten. Pokoke pokok aku madhep menyang Gusti Allah. Lho, carane niku dos pundi? Dijanjekno, ngene lho. Mangkane isyarahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon sadurunge sembahyang ayo maca donga iftitah. Nggih ta? Coba. Lah saking nemen kula ta, kali jenengan. Wis badane Allahu Akbar, wis ngakoni Allah taala niku Maha Agung. Sik dituntun karo Gusti Allah, kabira walhamdulillahi katsira. Lah nggih ta? Mari ngono digenakno maneh wajhatu wajhiya. Lah mau la opo? Ayo. Niku lho saking welase Rasulullah. Tapi macara wong tori kok mboten. Kun sadurunge Allahu Akbar, toton atimu ku toton. Ayo ada perjanjian khusus kalian Gusti Allah. Gitu. Teng mriki niki pun kula jelasno. Ngartos iki dawuhipun Kanjeng Nabi, laula annasyayatin. Munggu setan itu gak ngaling-ngalingi menyang atine wong. Dekne bakal ndelok alam malaikat. Apa mana waktu sembahyang? Niku kula jukuk teng sembahyang malah. Ya napa ngilangno hijab. Gitu. Kulo kali sampean ojo mana sak jabane zikir sembahyang. Wong kadang-kadang nok njerun zikir sembahyang sing nglakoni dosa, ngene apa mboten? Ngrasani gak enak, ngamuk, nggih ta? Macem-macem. Lho, dijanjeni akonono supaya sahur manuk kali Gusti Allah. Nggih ta? Dijawab kali Gusti Allah, sodako abdi, bener kon pancen kawulaku. Coba panjen temen kon muji ngegungno aku. Tapi niki sampean wontenaken perjanjian dalem ya Allah, dalem. Ana abduka. Kawula panjenengan ya Allah. Mek sampean pun ngeten, sampean niat sembahyang Allahu Akbar mboten krasa. Dorongan nok jero ati, mboten teko pikiran dipaksakno nok jero ah. Mboten mek ngeten mboten awet. Allah wahyukan bar ngibuyar gitu. Alhamdulillahi rabbil alamin ngalor ngidul mergo lisan niku minangka tarjumanul qalb, minangka sing nerjemah ati niku diwalik ati terjemahe lisan niki lho sing jadi masalah. Saman janji no dalem ya Allah, dalem ya Allah, panci anu ya Allah. Saman nangis gak sadar Allah
Cara wong zikir sampean dilok. Astagfirullahal ghafurur rahim. Astagfirullah. Lho niku lho. Niku mboten merupakan akad-akadan langsung jujuk. Nggih ngeten iki kula ya Allah, kathah dosane, kathah salane. Mangkane astagfirullahal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala ngeten diluk dihadirno sirine nuri Rasulullah liwat guru-gurune bareng pun rada enak tek dadi siji pikirane karo atine diangkat la mboten langsung la ilaha illallah la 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 kok jalan kepang ya mboten. Kita tambah kailing Allah ni romale. Kadang-kadang kiai ni sebut, rujuk serak-serak bahasa. Ia kau rock and roll. Kita betul sakit. Kita tasbih muter. Kita pentolan ni nyandet. Pentolan cili, pentolan dawa. Jangkep satu. Dari cili lurus satu swidak limo mari. Al-Fatihah. Tidak boleh ngono. Jadi wong zikir niku napa? Enten jaga hitungan, enten pancen krana itu. Hitungan, men jaga hitungan derek guru, perintahi para guru, khusyuk, iso embo wong kenaken. Nggih ta iso ketagihan. Tapi men pancen krana hitungan wis kepikir dhisik, 1000 rek. Sing dieling pentole niki sing diitung. Niki tel 100, 200, gitu. Itu hitungan. Terus si malaikat sing kanan spepen gono. Hati-hati niki. Pun ya, ngeten akati. Macoro naksabandi. Astaghfirullahaladzim. Mingkuli zambin wa atubu ilai. Enten ngeten niku. Pun ya, tauhidul qos. Wis aja kono apa-apa wis. Wong waktu zikir, waktu ibadah sembahyang, pirang menit kok gak iso kulo. Kenemenen. Anu yai wong kewontenan kados ngeten. Napa? Nggih kula niku digabung. Nggih krana Allah, nggih krana ganjaran. Nggih, muga-muga saged nyaur utang yai. Ya, pas. Ya ta. Terus kapan kok dadi kaulane Allah niku kapan? Engko masalah nyambut gawe utang ana istikharah, ana qadaul hajah, ana istikharah mutlaqah, ana sembahyang duha, wis dibagi karo Rasulullah. Kabeh didadekno siji. Muga-muga lara weteng. Nggih, pun. Nomor kalih. Tauhidul fi'li lillah. Kabeh niku dibalekno dateng napa? Dateng pertolonganipun Gusti Allah. Aku ngene-ngene ku mergo pertolonganipun Gusti Allah. Nek gak oleh pertolonganipun Gusti Allah, gak iso aku. Uang sing koyok ngeten niku napa? Bakal diparingi musyahadah. Bakal diparingi iso nyakseni Gusti Gusti Allah. Niku awalul musyahadah wa awalut tajalli teng mriku ngken niki. Pun paham nggih? Mek pun ngeten ya napa? Mboten takabur. Nggih ta. Mboten riya, mboten ujub, mboten ngaku-ngaku. Pokoke slamet saka penyakit-penyakit kaya ngeten. Mergo kabeh niku dibalekno dhateng pertolonganipun Gusti Allah. Uang sing ngeten iku mulai masuk wonten ing makom ikhlasul kamil. Mulai sampurna ikhlas. Jadi kita sampean tok mawon mek ngomong arba rakaatin mustaqbilal kiblati lillah ngomongi. Kita sampean malaikat Jibril mudun dadi sembahyang. Wis pasti masuk swarga. Saestu ta malaikat Jibril. Iya. Aku tuku pangeran, gak sesembahyang temen.
Nggih, mboten dados kawulanipun Gusti Allah pun. Ingkang nomor 3 niku napa? Tauhidul milki lillah. Nggih ta? Nyuwijekno nggih, mek kula kalih sampean niku milikipun Gusti Gusti Allah. Wong panjenengan milik Gusti Allah. Ola napa sampean kalih kula njolak njaluk macem-macem niku. Mboten critane. Wong wis dadi milik kuwasane Gusti Allah kok njaluk persen. Wis meneng mari. Apa darinipun Gusti Allah. Nomor sekawan napa? Tauhidul wujud lillah. Ojo maneh liyane. Awakku iku lho. Nggih ta? Wis kabeh ku no. Ayo maneh Gusti Allah. Nggih ta? Gak sempat nggawa-nggawa apa-apa. Mek aku iki gak ono Gusti Allah, gak ono aku. Lah aku saiki cuma terima madhep mangawula. Syukur menyang Gusti Allah, ora apa aku njaluk macam-macam. Ana pirang menit sampean niku mboten saged iki lho. Kenemenen apa mboten? Nggih ta? Nah, penyakit ini ku teng pundi? Cuma siji tok. Sampean mboten tuman mandeg. Mboten tuman leren, ngeten lho sampean niku. Leren dhisik. Ojo gurusa-gurusu sampean niku. Wuguful golep. Ayo di terminal lo, dimandekno dhisik atine sak durunge zikir, sak durunge sembahyang ibadah teng Gusti mandek. Monggo wong ngombe kopi niku di napa? Dipenek diendapno dhisik. Saman temakno zahiran wa batinan ma Allah. Meneng. Ukurane meneng niku teng pundi? Suwe. Mboten suwene niku. Ya napa sampean entek karo Gusti Allah? Nggih ta. Lho entek sampean karo Gusti Allah niku ndelok-ndelok makom sampean. Mek sampean wedi, nggih mek sampean pun wedi. Aduh kok ngene kula nggih ya Allah. Ya Allah, lho. Terusno. Mek sampean makom telungguan tepak seneng. Duh ya Allah. Sinten mawon kula ya Allah wong kula niku dinapak-napakno. Nggih cinta ya Allah, kepengin sesarengan. Klayan kawula panjenengan ya Allah, tampi kula ya Allah gedhe ati. Nggih ta? Sampeyan nyebut ya Allah, ya Allah. Sampeyan terusno niku. Nggih ta? Aja dimulai maneh gak berangkat-berangkat engko. Nggih ta? Aja dipritungno aja. Ben paham ya? Jadi niku kabeh niku napa? Lelakon wong tarikah niku mboten abot mboten lah wong teng mriki padane becak mawon. Nggih ta? Sampeyan coba. Nate napa nate? Nen? Oh ya apa rek? Dicoba engken dalu. Gak iso kumpul wong, gak iso bareng wong. Dicoba dhewe bengi-bengi sembahyang tahajud. Dilatih. Ya nopo yai supados dadi otomatis ibadah kula. Dilatih. Dilatih lepas dari atribut, lepas dari kewajiban. Apa? Tepak nglakoni zikir sunat. Sak pinten yai, gak ono pinten-pintene. Sing penting awakmu madhep, atimu ngrasa. Mek tepak keganggu, kon mandekno apa ndak? Apa kon terusno? Dongeten. Enten sela-sela sing mancen sae niku enten. Mek enten kadang-kadang wong ngomong niku bainal yaqudzati wal manam, antara dituru karo sadar. Wong ngimpi niku pancen masalah niku napa? Masalah ruhani. Nggih ta, mboten kenek diukur cara zahir, mboten kenek direncanakno, mboten kenek diwacak-wacakno. Mek pancen ngimpi apik, tapi didelok ruhanie. Mergo wong ngimpi niku ketemu rohani. Ngene apa mboten? Mek mboten ketemu rohani, mboten kiat. Lah mek sampean nglakoni apik, ngene iku bainan yaqadhah wal manam. Sampean lungo bismillah, aku wis tahajud sakmene. Wis ambek ngenteni sembahyang subuh. Nggih ta? Muga-muga anu mutamakkin maq'adah. Nggih ta? Sik dhewe wudu. Lah ngeten ta? Sik dhewe wudu. Barang wis dhewe wudu sampean
Darani turu, ya gak turu wong krungu kok. Nggih ta? Lah darane aku iki gak turu wong merem kok. Lho niki lho. Jadi niki sampean mboten batal wudu, mboten. Lho niki lho. Antarané niki lho warid niku. Sangka Gusti Allah niku. Nggih ta? Mangkane mek cara hadis teng lintu niku dipun jawab sapa sing kepengin gak duwe dosa. Nggih ta? Napa jawabane Kanjeng Nabi? Sing cepet sesuci aja digawa turu jinabate. Coba. Enten napa niki? Teng ajeng lintu, napa jawabane? Supaya kon ditunggoni malaikat Jibril. Malaikat Jibril mek kon dipundhut karo Gusti Allah barengi awakmu, tapi mek kon gak jinab apa gak junub. Lho enten hikmah ngeten niku enten. Ngeta pun dilatih, nggih, pun dilampahi napa mboten? Seneng kula kali sampean niku. Dungoe koyo yo-yo. Ngeta, sikile koteken. Sing ditemeni ngeten lho dijajal. Sepisan-sepisan niku dijajal. Mane kadang-kadang sumbare para wali-wali niku, ngeta saking gagahe. Mana hadis-hadis yang menjelaskan sunnatul rasul yang tidak saya kerjakan walaupun sekali-sekali saya amalkan yang itu berkenaan dengan diri saya. Ngeten. Saman coba. Sok go onggon tok we. Ngeten. Insyaallah ditunggu dinunggu nggih ta. Mugi-mugi sami-sami pinaringan dawa umur, pinaringan nikmah. Napa? Al-azimah kita nikmatus sihah wal afiyah wassalamah wal aman ma'a subutil islam wal iman kita wal maut alal aman ay husnil khatimah wa naili syafa'atil uzma min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amin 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 ya rabbal alamin al-fatihah.